angen-angen pikiran batinmu playokno nang jero atimu mergo qalbun mukmin baitullah atine wong Islam lanang wedok iki omahe Gusti Allah lah sing dadi omah ki ati elek apa apik sampeyan iso ngarani ki rokok siji mergo iki barang ke kena disawang karo mri Gusti Allah ketok apa gak Gusti Allah ketok apa gak lha wong Gusti Allah gak ketok kok mbok golek karo mripat melek apa ya roh enggak napa mboten iki lho mulanya bro konsep iki ayo dirubah nek salat urusane karo sapa zikir urusane karo sapa nek sampean duwe urusan karo Allah aku njaluk tulung mripatmu meremo ning atimu banter mripat merem ning atine